Wong ibu menggai kok reneng gitu bah nganti lo wong ibu menggai mbak Muci bah nyele sorong yo si lienten suwan bah tak gawane yo mandak reneng wonge sahur-sahuri dewe. Suti ini ngomong kayak resek-resek saya sebodoh lo latarmu jembrung wey. Iya iya ten sus golet ki lo pacul biuh latar semuanya kok paculi wah sorongnya peyok pisan ditandang gai. Sorongnya siapa sing kok sile kumang? Sorongnya Bahari, peok lho. Alah sorong kok koyo ngene ora didandani. Remuk sorongnya. Jatuhnya kaya ngono kok kok sile to ten. Lah tak tak ngguangi resek iki lho karo cerikrak apa yo betah lek ra karo sorong. Lah lek nyandi lho ten gimang? Alek kerja su ning gone poot golek THR-an. Lah Karni nyandi? Mas Karni yo kerja ten, padha ae golek THR-an. Sesok ben kena ginyangan nih ponaan-ponaan nih. Lah iya lho si ponaan bliadek wayahe duitnya kena ginyangan nih bocah malah ginyangan nih uang. Ya ora apa-apa lho ten-ten uang ora mesti lek setahun pisan to. Eleng-eleng awake dhewe iki sedekah ngono lho. Uang ya dulur dhewe ponaan dhewe. Iya lah aku sugih ora apa-apa uang kene iki kismin kok. Wong sedekah ki ra ngenteni sugih lho, Ten. Wong sedekah ki ning Gusti Allah digenti sing luweh oke. Oke, Bu Stajah. Ten, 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 saya ten titip, Ten. Alah kilo mek sithik iki to. Sik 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 tak atrekno. Kowe engko ben tambah pahala. Piye lho duh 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 piye ta Ten? Tidak ada sepion Bu Ustazah. Kalau titip titik kalau mian. Sene lemu kene. Sisan lemu anu. Lemu gua. Nah, ini kan lumayan. Kurang gua. Yo, tak buange. Suwun ya, Ten. Yo. Shh.
Alhamdulillah rese-rese arep boto. Oh cintaku pada dirimu, bila ku mengerti janji-janji ini, ku telah bersedih ini. Lagi Nah, yo ngono arep riyo. Ben resi. Kaya ngono kan lho si An sawange. Kalau neh. Endi lho, Mak? Kae. Kaya ngono kuwi kae. Wah, iya e. Si An cium sing ora. Gah, kaya mambengi ra dicium mambengi ta. Gah. Aku tak ngresiki kandang pitik kae lho. Iya lho, no. Rusuk akhirnya didol-dol kayak oleh semuanya raro lah ya rioyo barang membris sembarang duh. Apa yo ora to mah pengertian mung jebak. Engko kek kowe sing ngombe. Lah yo ora mah wong papa wis tobat to. Heh, alah. Aja panggah kene lho kok resi njero barang kae lho. Oke, Mah. Bruk nek kene. Di setor lebar yoyo kena kasih Ten, kaya lah Ten nyapa? Iki lo sampai, aku sampai. Alah, wong mah kowe sik mubrok. Buta aja, yong kosek. Ya wis neno tak antenane. Ya ngono, dadi Bu Ustazah ke sing sabar, gen bathuke jembar. Oke. Walah, arep barang kok peyok. Nggak boleh marah-marah. Sesok kan bodoh toh. Nggih, Bu Ustazah. Ya lah, Ten, urung sampai kesel aku. Ya lah, sut aku ya kesel oleh rong sorong kok pisan. Piye, Ten? Sesoke bodoh lho. Wis nyawet po urung? Ora ndek duit ngene iki, dodole ya sepi. Jareke alek kerja, ora ndek duit. Alek kerja urung bayaran, Sut. Kowe nek oleh THR rutin? Yo, golek oleh THR gitu ku klambi. Ala Ten, lek sing tuwek ngene iki ora tek nemen-nemen nek mikir lek klambi anyar. Penting anak-anak wis kabeh wis tak tukokne ngene wis marem, Ten, pikiranku. Iya, aku cah loro urung tak sandangi kabeh. Lah, urung kok sandangi? Udah lan. Lah sampean ku piye to Bu Ustazah? Urung tak klambeni ku mengkae, urung tak tukok nih klambi anyar. Yalah, lah wong munimu ora lengkap kok. Lah mangkane kuwi, urung lengkap leh kumuni, aja kok tenggel. Yo. Ten,
tetangga mumburi mau resep-resep apa urung ada anak suara nih ke? Siapa lo? Siapa nih? Lodos to? Walah, suka ngomong nih wong kuwi ngomong nih sodol tengkuin ini kerasa luwe. Nah hubungannya apa? Sodol karo luwe? Yura ini hubungannya lo Sud. Tapi aku kudu mangan-mangan sodol ngene iki. Lah nyapa arep kok pangan? Apa kurang lawuh kowe? Beh, ora ngono lho, Sud. Utange kedaan ki rati sahur-sahur. Upama aku kolu tak kletak. Lah jare wonge komputer dingi oleh THR ten. Preyo oleh kok 1 juta? THR apane? Lah aku karo kowe dhek ngiro ngono, oleh-oleh tai. Oh iya ya, Ten. Tapi ya sapa ngerti lho Ten, lek kuwi mek akal-akalane sodol ge awake dhewe dilabuhi. Apa ya iya ya Sud? Wah, lek ngono tak tagih engko, omahe tak obrak-abrike. Sik bar ngresiki iki aku. Ya sosok tenan lho Ten, wong sodol ki biasane modus ngono kae kok. Ya Sud, kucing gan lawuh. Lho Ten, Ten kene-kene mesakne. Tinggal lawuh digoreng-goreng kana lho engko. Ya aja to Ten, tak pakan-pakane kana lho mesakne. Tak pakanane engko. Ya wis Sud, aku tak ngresiki ngemah sik. Ya, tak nyampe nih lek resik-resik kae. Eh Cing, tak pakan Cing. Masak nih awakmu kering kaya ini kalo. Lagi suket deh kaya ini kaya yang jembrung. Gak sesolah nih wong Rene isin. Ri, ini pacul. Napa, Ma? Nyilio pacul sukete kaya ngono kae lho sesuk lak nek wong rene isin. Nang ngene sapa? Ngene sutini kono lho. Lah kok aku? Wis tak kowe ritek. Lah aku sing resiki jero lho, Ma. Jero keri ae lho, sik njobo iki lho diresiki. Ndang ke sini no sutini. Alah aku nek. Lah liyane opo enek sing mau kongkon. Lah piye lho kowe kuwi karepmu? Lah ning omahe meng wong loro. Aku ya wis dicukup pake. Situ aku berarti. Iya. Walah. Tak sayang saya lek ngono ki semangat. Iya lho no. Wah. Wah, weh gedang. Asik, asik, asik. Nyire pacul sut ini. Asik, asik. Papai karo laya-laya. Asik, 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 asik. Asik. Asik, asik, asik. Asik, asik. Asik, asik. Asik, asik. Asik, mama. Asik, asik. Asik. Asik, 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 asik. Sud, Sud ini. Nyilip pacul ya Sud. Sud. Sud ini. Nyapa Pak Ri? Aku mengkar sama Sudul kan nyilip pacul. Oh pacul toh? Iya sih. Nyapa Ri? Nah kok cilik iki? Nenek iya kuwi lho. Enek sing gedhe kar tak gedhewe soalnya aku resik-resik urung sampe. Nah, sing gedhe ora nang gedhe. Ora ene ngertak gedhewe si An. Ya sike lho no. Ya iku ya kena ae lho. Ya sike. Pacri cili eram ne opo ora iki? Lho. Kuncine swarga la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah mitakbul jana la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Alah lauri mangdi nyile pacul mani suwi men dinteni. Lah kae wonge tak dirasani mule. Lah kate suwi men lho ri. Suwi apane lho mlek megor sak 8 lho. Lah, lah,
Wong dinte ini selak panas kok suwi neram. Ya panas apa nih? Ini apa cule? Kok cili emen lo? Apa resi ikin kok gede angir? Nah ini emak iki tau yang nyilinya Pak Cule yu iki. Wajah sing rada gede lo. Sing gede sama harus gede si An, gede wih. Alah, balik nonek nyilinya sing luwe gede. Kan balik ini aku? Iya, patul sa uplin nampu ya resi geresi-resi. Walah ngongkon nih. Lah piye, satu bojo tersayang ke. Cium sih lo no? Iya. Wes. Udah. Ini pacul nih. Uang gelem obah kok malah diambung. Belanjani ora, bendino jalo ambung. Ambung tidak ngomale dodol. Loh, Pari, nyampe kalian balik? Sudul Pak Cule ora cocok cilikin to iki. Lah kok terus? Jalukane sing ngombo. Lah kok si tak gedhewe to Pak Ri? Gek piye terusan? Eh, sik to Pak Ri. Keto kok enek to. Sik tak jukone ya. Iya, Lano. Tapi garane reneng kayak ana dhewe. Neng iki? Iya, kayak ana dhewe garane. Iya, neng kelanu tak kene dhewe. Iki kena to bajule iki? Kena. Nyolone sing cilik iki. Tak gosut ya? Yo. Asik. Oleh kekuatan cinta teko sodol. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, wong tua kok petakilan. Ki lauri lho, resik-resik kok isik kaya ngene iki ki opo sing diresiki iku, Mang? Nyoba Pak Cule. Lah kok ora negarane ngono lho. Lah pancen iki kok garani to yang wong iki. Yo alah iki lho gegaran. Lah ra iso ngene lho, dilelep ning ngene. Nyoket nyamburi kono. Berarti carane nggae kok ngene lho no. Iya, iso nyamburi kono. Iya lho no. Madul. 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 Ya, poten. Rene tak omongi. Kene dinggo kene. Nyapo lo Tin? Ene ngopo? Ngene lo Mak. Sesuk kan bodo. Utangmu ki arep bodo jare arep kok sahur. Endi? Iyalah, utang to Tin. Gek ngene yo Tin, kowe dek ngene ro lek ku teko. Oleh-oleh kucing gek ngising gedhi ngono. Kowe prayo roh to. Roh. Aku ki ora njaluk tai, njalukku duit. Piye ya Ten, lah kok areng jelas ning ngene iki. Lah wong bodho ki aku ya rene wong ejakat to Ten, ora rene wong ngeteri panganan. Ya jelas ora rene wong ngeteri panganan, wong iki ki poso kok. Maksudku ki rene wong ngeteri duit Ten. Lek awakmu jagani wong ngeteri duit, ya ora sida mangan. Lah ya kuwi ge terus piye lo Ten? Nyambut gawe, Bos. Bojomu lho aja kok imbu ae, kon-kon kerja kono. Jane wis lho Ten, wis tak kon kerja, tapi wonge lumuh. Bah lumuh, bah lumut, bah ceren. Sing penting aku njaluk duitku. Ngene. Oh, alah Ten, kowe kok mentolo karo aku to. Sik to tak didih-didih ni terus kloso kono lek eneng. Yo, santeni. Ngono ku lho. Oleh-oleh wong ngutang randang di sahur kayak bingung toh. Ya Ted, pilih di weh. Pilih KB
belo aku. Yo alah kowe kok mentolo karo aku to, Ten. Ambuk iki ae, gek iki tak kesa ngobodo. Dhisik tak silie, super bodo tak balik nih. Aku akeh banget oleh kubar bodo. Wong ngei-ngei. Aja ngapusi lho ya. Ora, wis to. Kowe engko lek ngapusi, gendengmu tak seta. Iya. Alah utang 240 songet bayar 100. Sepurane sing akeh dosaku karo kowe akeh banget disabur dina bodo. Ya Bapak juga minta maaf Ma ya. Bapak banyak kesalahan yang banyak. Saya minta maaf sama Mama ya. Iya Pak, wis tak maafi. Sesuk sampean mulai kerja, tenge gen aja kliren. Iya Ma, sesuk tak mulai kerja Papa. Kerja sembarang sing penting penak. Lauri iki kok mesti to. Kerja ki rene sing penak, Ri. Lah sing penak opo? Kowe pengen ngerti sing penak. Opo mas sing penak? Gitu mbak proyek. Walah. Ayo saiki golek duit. Ka tutup lawange ka? Yo ono. Aku wis. Ten,
Minal aizin wal faizin. Ngapura neng ngokah ya, Ten? Ya, padha-padha. Ini Pak Ri. Ini menadir wal faizin ya. Lahir batin Pak Ri. Padha-padha. Lahir batin. Purane sing ngokah ya, Ten? Ya, sepura lho, Mak. Aja lali utangin dang di sahur. Iya. Wes, kayak acarane nyandi? Yang gue nilai jah. Eh, ranahnya orang mau bareng-bareng ya. Nah, kalau leca nggak ada? Oh iya. Orang yang suka ya le. Purane sing suka ya leca. Lah kemana nih gonmu tak leca? Langgon kurungan yang wonge. Kayak sama kayak nyandi. Apa nih gonin bapak paren, gonin bapak paren mangan geden-geden to. Iki mang. Iya. Ayo kita lama kelar bagian. Ayo, pari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami segenap keluarga besar Neyeng TV mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Sepurane ya, Lur. Sepurane ya, Lur. Iki kok ini botol lombe ning kene ta, Pak Ri? Ya sapa kok ora ngrebek sih. Yo ngarep. Iki apa? Oh, alah yo. Iya. Oh, alah. Pasal yang saya lagi ngono ke semana? Yo. Gua. Wei, gendang. Sik, asik ini batu ini asik. Asik. Ini Pak. Ini lho, Mak. Bojone akeh lupute. Ngene wae. Ngene iki. Bojone akeh. Lha iya. Kene kok cuma ya. Nek kan ngono kuwi. Nek kowe ngono. Ya. Ngene Pak sepurane sing oke, desaku karo awakmu tak sabu dilebo iki. Ya, bojone akeh lupute. Para orang gendeng yang kedaran bodoh. Kedaran bodoh.
dodol andang ndang lho. Papa. Bodoh.